pripun Sarah? Bagoran dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudutno panahe Bago. Nek dudut gek dut ngono. Aja dintul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kono ora tekane pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Gayenge ora jamak-jamak, umer-umer. Saka ngomah tak lungoke jan-jan. Aming sak selendang biru kok gumyake ora jamak-jamak ta, Tru? Lah iya. Ya kadang kala ngono kuwi ora sok ajeg kok, Ren. Kadang kala sok nyenyet, kadang kala sok gayeng, ngono kuwi ora ajeg tergantung mood. Heeh. Mute pikiran atine piye? Iya, pancen ngono. Iki apa, Tru? Supitan. Supitan? Iya. Supitan anggap wayang? Iya. Ora jailemu kaget. Ora mergane saiki wis arang-arang. Nek cara bapakne awake dhewe mbiyen jaman taun 30 taun sudah 98 sudah 30. Kuwi wong duwe gawe mesti supitan ki nanggap wayang. Aja kok supitan, selapanan kuwi nanggap wayang kok. Ning jaman semono ya ora kaya saiki reng wong nanggap wayang saiki jarine tanggapan sing larang. Ayo jane kurs rupiahe ya padha wae. Wong jaman semono kuwi ya piyaga ki di opahi 20 kilo ki senenge ra jamak-jamak. 20 kilo ki ya iso tuku apa-apa jaman semono. Iya. Jane ya ora beda kok, Tru. Ora beda. Supitan. Ya, alhamdulillah iso nampa job ning nggon supitan ya, Tru. Ya, seneng. Wong saiki aja kok supitan, dadi manten wis arang-arang kok, Tru. Arang-arang dadi manten. Maksudnya dadi manten ki wis arang-arang nanggap wayang. Heeh. Iki supitan ta, Tru? Wah, jan. Berarti aku mbiyen dari sopet kae njaluk Semar kon nanggapi wayang ngene iki gayeng ya, Tru. Ajane. Aku mbiyen ditari. Ngopo, Gong? Aku ki nek nyambut gawe ki jane pikir aku wis semangat nek anggere mambu bumbu ngene iki mana. Bumbu apa? Ya enak banget. Nek kowe njaluk ora kudu tetep semanggem. Iya, ya pancen bener. Iya. Ning aku mbiyen arep njaluk dewa ki wong supitanku supitan masal. Iya. Kuwi entuk kari dhewe. Dadi wis ora mbentuk. Bogeme selak kesel, anggere mbiyak-tel. Aku ki kari dhewe ya wis tangane wis kesel, arep kepiye-kepiye iki wis ra iso dadi mung waton disilake terus wet ngono. Oh, ora patek apik. Rada mencos. Rada mencos ora. Ha iya. Nek ya kuwi arep kaya ngapa saiki wong sumpit ki ora lara kaya mbiyen. Ora, saiki ora lara. Mula cah cilik-cilik saiki nek biyen jaman biyen mesti ngenteni lulus SD. Lulus SD mlebu SMP kuwi lagi nyuwun supit. Wah, saiki cah kelas 1 SD wis njaluk supit kok, Tru. Wong supit ki ora apik, ora lara. Tur saiki wis ditari. Heeh. Nyuwun sing pripun? Mboten kraos sakit 1.800.000. Dadi manut rega. Ha iya. Sing nganggo laser apa 2,5 juta. Ming disorot tok wis apik. Oh. Sing nganggo diperban 500. Sing nganggo bengok-bengok iyong-iyong 150. Oh iya. Dadi ditari. Kok kowe ngerti? Aku ki bar nyupit ki anakku Oh. Anakku ya njaluk sing ora lara.
Dan ming dinehi kaya sorot abang-abang kae srit ngono kuwi wis dadi apik kaya apa telot. Waduh. Kaya apa telot? Rapi, rajin. Nah iya. Ning kok capa kowe ndelok ngene simbah-simbah biyen sing lahiran taun 40. Kok sing isih sugeng lahiran 40 45. Supin biyen ki mung nganggo lading nges ngono tanpa nganggo ditambani. Oh iya. Heeh. Ditambani nang omah mung dijukukke sawang gendeng kae. Dipupukke karo madu. Oh. Mula bentuke ngene wong biyen ki eli-eli. Heeh. Asli tenan ra goro kuwi. Wangun nek teke saiki. Ya iya. Ya bener ya. Ya pancen ya kan kabeh mawa teknologi kok ya, Gong. Ah iya kok iya. Iki wis mulai nganggo laser. Heeh. Sesuk taun 230 ki wis asal dadak nganggo laser. Lho, nganggo apa? Nganggo pistol. Lho. Bocahe nang kono kon ngetungke tembak saka kene tuwur. Hilang apa-apane. Resik. Ah iya. Sing jenenge supe tuntas. Supe tuntas ora. Petur. Petruk. Iki tetembangan sing kepenak. Iya. Sindene dimanfaatke. Kosek to ora mbaya ngekeki kesempatan kanca-kanca ki men ngisi amunisi. Urung ana sing rampung kok wis tetembangan. Ya mesake to. Omong-omongan sik. Ha iya. Paling ora 5 menit meneh men kanca-kanca ki tuntas le dahar bakmi. Ha iya. Ya mesake nabuh sewengi kok tanpa diisi. Ha iya. Oh, kae sing ngrebape isih molor-molor lambene. Dintani sik rasa kesusu. Molor-molor. Ale ngemplok bakmi iki isih turah mengisor dadi kaya enak banget rasane. Ha iya. Sip. Ayo. Ayo, ngembang sing kepenak, ngembang sing gumyak. Ki mau kesore ana pamundutan jane terus. Apa? Ana pamundutan uler kambang. Mau sore rak gayeng-gayengan pisan. Ha iya. Saiki digawe sing kepenak, Ya, sing mat-matan. heeh. Gareng rasa melu mat-matan. Ora genah mripate. Lak culek modar lho. Mripate Kang Mas ki pancen wis kaya ngene iki. Manike ora rata kok ora mat-matan. Sing tegese mat-matan ki sing klasik-klasik, sing kepenak-kepenak. Oh. Engko mbubarke wong delok ora? Ora. Iki do prei kok ya. Heeh. Wong dene ana sing kepareng arep kondur, ya kondur, wis ora apa-apa. Ya. Wong jenenge sing jeneng melek sewengi iki nek ora kulina ya tenan kok. Heeh. Rekoso ning awak ki tenan. Wah, ora mung cukup disaur turu sesuk. Ning sing jeneng organ-organ tubuh ki pancen kudu ngaso. Ya. Nek bengi ngene iki pancen kudu ngaso. Mripat kudu merem, cangkem kudu meneng, organ-organ tubuh kudu tetep kabeh ngaso. Ya. Mula nek ora kulina melek sewengi ya mbebayani tenan. Ya, ngono ya. Kanca-kanca ki wis mulai terbiasa malah uripe wis kaya kalong. Heeh, nek do turu gandul. Ora perkara kaya kalong ki maksude aja kok meng turu truk kanca-kanca ki. Memangan wae gandul kok. Tegese gandul kancane. Ha iya. Iya. Aja kok mangan. Udut wae gandul. Kadang kala ming sangurek. Ngono nek ketemu kancane, nek ndeloki kowe kaya ngopok rasane. Rokok kok kaya ngene iki rokok apa? Pokoke maido sike, men dinae kesempatan ngrasake ngono guys. Nyumetke terus oh ya enak e. Nah. Mengarep njaluk yo kata-katane wong njaluk ki ngono kuwi. Heeh. Nggih, matur nuwun. Waduh. Ketoke iki ana sing welas karo aku terus. Terus disusuli wedang uwuh. Ha iya. Wedang uwuh ki godhonge biasane sithik iki kok akeh banget ya. Engko gek mung dikukupke woh ngisor kono. Ya ora wis mesa maido karo sing ngekeki senengane ora. Curiga ya aku. Ya ora. Oke, kaya ana masa wedang uwuh kok ana dong tela barang.
Uler kambang. Ya, sing nyekar sapa? Mbak Orisa. Ya. Sesuk sesasi meneh mayang nang gone cedhake Orisa ta, Cak? Kuwi. Bingung meh Slendra Peloke. Omambenge ra melu kok ya. Mambenge kena wis didepi Slendra Pelok karo abahe Kirana ngono. Saka Sukoharjo. Sukoharjo? Heeh. Kendangane kok iso dobel-dobel suarane. Apik tenan ya, Gong. Heeh. Nek pengendangku ora mungkin. Ndrek-ndrek wis ilang. Heeh. Ilang nende. Mbah, aku ora ngerti aku. Kok iso ndrek-ndrek iki drijine kepiye? Heeh. Lah nek drijine pengendangku wis ora teko trampil. Oh. Mangga ya Gong Jan. kaya rasane kaya petil dhewe-dhewe. Lah iya. Drijine. Ana sing mrono, ana sing mrene. Ana sing kari ya. Heeh. Jan nyenengke. Wah, Jan. Ayo cah ora-orane mbiyen ya pengendang, ya dalang, ya pengukir, ya dodol gamelan ya. Werna-werna ya nyopet barang. Ngawur senengane ora. Ha, ki mau jenenge Uler kambang, Tru. ya, wah jan penak tenan. Mpun mawon Pak nek dituruti ra entek-entek. Ado tanduk. Wih. Anggere eneng penabuh kepama kok rumasamu ra trima lho. Jenenge kuwi ora iso hidup semati. Lho, kok ora iso hidup semati? Ngene lho. Nek aku kuwi ibarate kaya dene poso. Poso iki nglakoni tapa? Sewengi ora mangan, ora ngopo-ngopo ming kancaku ming wedang karo udut. Ha iya. Kuwi cah ora-orane kanca-kanca ki ya melu prihatin. Oh. Ming udut karo wedang. Nek ngehi panganan aja gelem kuwi jenenge hidup semati. Nyambut gawe bareng ayo do dilakoni, entuk akeh ayo do didum sithik. Entuk sithik ayo do ngaku sambatan. Ha iya. Ya ngono kuwi. Ora kok kene nyambut gawe kok kono dodel-adel kuwi jenenge ora nyawiji ing ati. Ha iya. Bener kok bener. Ya. Penak banget iki mau. Iki mau ana sing nyuwun sinom pari gegek lho, Tru, Parijata. Parijata? Iya. Diaturake sing karep nyinom Parijata sapa? Wah, aku enek kendangan kepenak ngene iki rasane. Aja sok ngono kuwi pengendangmu gelo. Oh. Nek kowe ngalemi pengendangmu, wah berarti selama iki aku ora dianggep. Pengendangku ya apik tenan nek ngendang. Dian ngendangi sapa-sapa kok ya apik. Pengendang kok nekate ora jamak-jamak. Urung didrodhok kok wis tundlep. Tundrep ora. Ya. Sinom Parijata ngaturke Presiden saka lor kono. ngendi? Semoyo Berbah Sleman. Iya. Putrane Pak almarhum Ahmad Jais. Bapakne barang wis ora ana tok sebut. Ya men kondang. Heeh. Ibuke omben-ombenane apa piye? Apa? Boyem. Bu Boyem. Ya monggo, Mbak. Wahyu Krisnawati. Iya. Neno. Engko ndak dilaporke tanggamu saiki takon sing halus sebung men seimbang. Heeh. Oh lah saiki jebul Wahyu ki ora mung jempalitan tok, alus ya apik. Ah. Ora jembambasan. Ya yo. Gironge yo, Reng. Oh siap. Tak siapke gironge. Heeh. Jan Iso nganyut-anyut ning ati. iya. Mongko jame jam yamene iki. Wah. Ngrungokke sinom Parijata bar klebon bakmi. Monggo terus disuguh teh panas. Udute kemebul kae jan, lende-lende jan. Wah. Heeh.
Iya iya. Ngomong ngundang uyon-uyon warga laras ngono kuwi ya terus apik tenan iki nek kon uyon-uyon. Nek uyon-uyon durung paruan apik lho. Masa? Hah? Apa gunung? Sapa? Pajilan. Main ngendi? Pak Lurah. Oh iya. Lurah ya Risa. Nyuwun caping gunung, mbandem kanthil ya kaget aku. Iya. Tak kira nek ana apa ta apa kanthil iki ana hubungane karo demit. Ha iya. Ngapa kowe? Hah? Cara. Mulane nek arep nyindan ki adus. Cara iki rak manggone nggon kecing-kecing kuwi. Ayo wis sabar, tenang wae ra usah kuwatir. Ora. Iya. Wis mesti mlayu wis to. Ha iya. Oh cara, kok wedi ro cara. Wis ora usah kuwatir, ora usah do jengat-jengit ngono. Carane mesti wedi girap-girap. Ah ngopo? Ayo merosi. Ayo dintekke. Ayo cara ya mungsuh kurang udan. Nyuwun caping gunung. Ya diaturake mengko ndak gelo penggalihe. Ah iya nganti Pak Lurah ora diaturi caping gunung nek nganti terus lerene dadi lurah. Lho. Aming ora dikai caping gunung kok lerene dadi lurah iki nyambut gawe apa? Ya wong kagol atine iki iso lho. Wis sesuk aku arep dadi lurah. Lho, Mergane napa, Pak? Wingi ra dikai caping gunung. Iso jeneng kamanungsane. ha iya. Ya. Nano. Mana? Wah, digerambyang sik. Ya. Di nganu ya. Oh, dikai samsu aku. Samsu. Samsu jendes. Ha iya. Nek wong Gunung Kidul ngono kuwi. Nek wong awake dhewe mek samsu. Nek wong Kyai Gunung Kidul samsu endes. Jenggleng ki matane dienggo. Tiba ning sirahe kakangne ora. Nyun ngapunten saking marem kowe. Nganggo sepatu bal. Orang baru olahraga ya kowe. Sapa sing nang omah kaya. Ha iya. Wah, keplane jan suarane babu papa. Bah. Saking serone ya. Wah, anggere mbedhahke kendang ditenono kowe. Ya ora bakal bedah kaya. Ya pacitan dung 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 dang tang tugung tugung. Kok kuwalik kok. Kuwalik rodake sapa? Kempul kenongmu iki kuwalik. Apa iya kok? Kuwi nek ora iso nabur ora. Lanjut. Ya. Tangan ngene iki yo, takono bojoku nek ora percaya aku ki nek turu ki kadang kala sok mlindur sok mayang. Oh, to. Tanganku goceki culakne ngono kuwi. Tok didemek Mas lagi angler meneh. Hah? Ngopo? Nglindur. Oh ya terus turu meneh. Oh. Heeh to. Pokoke aku anggere ana organ tubuhku sing nglindur tangi dhewe iki mesti digugah karo bojoku. Sosok sirah ki mak jenggelek ngono kuwi blora. Oh, ndase. Heeh. Tekan ora ndase ireng. Kepruk watu mudhar. Arep wis tuwek iso nyanyi. Ora padha nyanyi apa. Ayo, apik. Misowa. Oh, ayo dikeki men kanca-kanca nyambut gawe. Semangat. Misowa caping gunung yo la. Misowa caping gunung. Ora yo wah. Yo la yo wae, Yo ora yo luweh. Lanjut. Ya. Tang. Modar ora. Ayo wis tak matke nek bos.
Ayo biyen mantan pengendange Swargi Abah Entus. Oh. Kuwi pendereke ngendang ya apik. Lah ya terus oncat terus madeg. Seniman dhewe. Iya. Nang omah apa-apa ditatahi. Lah iya. Pendapane wong barang parane ditatahi ayo. Ayo Geti Bagong. Aku ki nek nembang-nembang Jawa ngene iki janjane males. Lho. Mergane aku ki soalnya pecinta Rhoma Irama. Iki nek dilebokke lagune Rhoma Irama ora masuk, gamelane ora masuk. Upamane lagune apa? Piano mari main. Lho. Piano. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini Pak Guru. Yang mana? Yang mana? Mi sosol du sosol. Awang urut ki abjad, urut ke nadawe mi sosol re sosol. Re iki kere apa? Kowe iki ya ora dong iki ora senengane. Bagong ora kaya Caedan. Bagong ora kaya Caedan ayo. Nembang sing apik, sing cara kuna. Apa ya? Ah manut sak karepmu. Aku ki nek kon nembang sing cara kuna ki lali ya. Oh. Iki mau slendro. Pelok-pelok. Mas aja dipleroki. Goblok. Kuwi tembange ora mas aja dipleroki ning ya kanca neng gisik gembira. Weh, ora padha. Mas aja dipleroki. Kowe sing blon. Ya kanca neng gisik gembira ngono. Lah sing iki mas ayo dipleroki. Ngono. Gong, kowe nek molak-malik ngono kuwi iki rumangsamu apa apik? Kowe iki sing ngripta ya nganggo ngulir budi ora ngawur. Sing bener ya kanca neng gisik gembira. Ngono kuwi. Yo, heeh. Buka celuk. Hah? Buka celuk. Ya kanca neng gisik gembira, alirap-lirap banyune segara. Dangdut iki to? Dangdut. Apa ana ora dangdut mau? Saking tresnaku ro dangdut kowe. Tangi turu gregahe bojoku langsung tak jak dangdut kok. Wah iya. Begitu nyetel radio ceklik ana lagu dangdut. Rembulan. Langsung bu lagi ngrajang tak candak tangane cek. Yo, so aku. Wah. Saking tresnaku ro dangdut. Ning ndi tak luruke. Oh. Oh to. Palapa apa? Waduh. Sodik. Weh lah. Sodik bakul sate dongkelan. Waduh. Apal ora, Gong? Iki mau apa to, Demang? Prau layar. Hah? Prau layar. Ya kanca neng gisik gembira, alirap-lirap banyune segara. Angliyak numpak prau layar. Ing dina Minggu keh pariwisata. Alon praune wis nengah, piap-piup banyu binela, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ngelak banyu ngono. Piap-piup banyu dibelah binelah. Hah? Binelah. Ora dibelah? Ora. Binelah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake longkra rasa lungkrah lino lesu ade jawel Mas jebul wis padang wis sore witing kalopo katon ngawi-awi prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk ayo do padha nyicil. Oh. Aku esuk-esuk kok nyicil senene. Oh iya. Ndak ora. Ayo seba Galundara
Sumitra. Weh. Mbah Mitra tegase nggo tentrene apa udu? Udu Ndara Sumitra. Oh tak kira nek bapak kose kanca-kanca mbiyen Mbah Mitra. Ndara Sumitra kok Mbah Mitra ora. Mbah Citra kae ora Mbah Mitra. Heeh. Weh la iya kok kadingalem, kadingaren. Kadingalen temani sowan ya, Tru? Yo. Den prayitna semulires semulires eko balik blegegekugek sadulita mel. Lah. Iki mboten pangling Ndara Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingkang mraptuk ning Karang Kadempel, Siwa Semar. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ndak tampa. Ora liwat tiba padha-padha Kyai Nayantaka. Dara bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing ndak tampa. Ndara bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula katur nggih, Den. Iya Bagong wis ndak tampa. Enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Monggo sampeyan boten paring pangandikan teka Jawil kalih Semar. Tumunten kula dherekaken tindak sampeyan pun prateng tengahing wana. Niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho? Siwa Semar. Kula ora jenak nggon kula nggah ning kasatriyan. Nalika dina ing kepungkur wanci Anggara kasih Sumitra nyumpena. Panjenengan nyumpena? Iya. Pasumenanipun menapa? Ora kanthi kanyana-nyana. Aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa dumadan ora kanthi kanyana-nyana banyuning Bengawan katon bena wekasan Palwa kindhang kapracundhang amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandhang rudatin Kyai Semar pralampita iki apa Kyai mungguh werdine piye Siwa Nayantaka Semareka den prayitna samulires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sanggrepan punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana kendel sawetawis jibeg bebeke ngalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra ing cipta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara nenggih Raden Abimanyu kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana
Satemah kaget kadra wekasan sangga para panakawan mangono pangudas mananing Lurah Semar Badranaya. Petra, pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Nek Semar omong ki ra do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki padhe kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng Semar. Iya dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu. Tur mambu. Aku pecah sirahe ora. Sik tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni, wak jejegi linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet. Ora ketok kaya swara bocah, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gek brayut. Hus. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing nggawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki kiwa tengen. Terus gendong anak. Weh tenan ora do cengengesan kuwi. Aku durung ngerti brayut kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane Piyai Sepuh mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah alas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter Gong. Berarti arep mrene, Tru. Ayo do lunga. Oh, sito. Iki ketoke bocah tenan iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan Gong. Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kaenten swarane bocah niku sapa, to? Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, jan. Sapa kuwi? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal ning alas. Piye, Tru? Brayut udu? Udu. Aku tak ngono ya? Bocah tenan kok, Gong. Wah, jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuang iki. Wah, wis dosa nglekepe anake tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, jan wis menungsa apa? Ponokawan Petro, dalem, Den. Iki sapa titi priksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lah iki Kang Raka Ndara Abimanyu ngoten lho, Ndara. Oh. Ya ya. Bapak Mas. Jenengan kok teng mriki. Kakang Mas, panjenengan kenging menapa?
kesuwen sampeyan kok. Durung-durung wis ndara dase. Alah ndara sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah ki nek esuk ki mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah Gus. Walah. Lah kaya mesem e. Akhire nek Ndara Angkawijaya bul bokonge Semar. Jari ing semilak kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepi. Oh wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nang ngene nggo sarung ki sing lobok. Sarung cupet go sarungan. Den. Jenengan kok iki apa kok terus-terus iki? Kok tas. Nang ndi kok salah to aku. Bahasa sah metu wae. Kakang Mas panjenengan ki ing menapa? Kakang menapa, Den? Bocah niku kengraka niku sajake wis sawetara teng tengah ngalas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Laruta saking kutha Sanggara kula yen tandulusa amangku sang Tyauta Manalendra muda wonten sawenehing jejaka ingkang ngaglatengahing wana nenggih menika ta warnane satya saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndotong-ndotong punang jabang bayi. Langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang ngaglah ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisiking samudra putraning Kanjeng Ibu Andana Warik aku Bambang Andana Dewa Bambang Andana Dewa iya dasar kepara nyata kowe sapa Raden Sumitra iya
Ingkang mburi sapa? Aku Semar. Aku Gareng. Aku Petruk. Aku Bagong. Nuwun sewu, Den. Iya, Petruk piye? Peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal. Ngaten. Monggo Ndara Abimanyu keng Raka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing ngenten namung Bambang Andana Dewa niku. Mang takoni, napa niku sing ngajeng gendhak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe, no Dana. Lho. Dana Andana Dewa. Ora ngerti perkarane malah nucuh marang Andana Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Hah? Lah kok dadi mang sia-sia ning tengahing alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku. Muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip ngalam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara winang. Gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar wae. Ben sisan wae pokoke anggere wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong apa lho? Iki lho, ngisor mripat ki blenduk-blenduk nek kaya kowe nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagari. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, kridane Andana Dewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagari. Lang-lang driya mangungkung. Sumitra ngongasake kaprawiran nadyan
lagi sedih lho wae aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu. Nyata Satria pinunjuling apa-apa mrunjuling akerep. Nanging apa kira-kira kowe kuat nadhahi jemparing Andana Dewa? Linepasake saka Gandhewa tumancep ana ing dadamu Rasirna Margalayu Jodundang Raden Andana Dewa Raden Sumitra. Ayamuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumpama dadane Sumitra. Jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe. Kakang Mas Abimanyu, Kakang Mas. Oh. Mboten nglenggana sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panahe temancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Agana Dewa kowe mateni cah cilik kowe. Tak dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ya ora terus rumangsane ndasku ki watu wae ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andana Dewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja sok manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tok panah karepmu. Ndara Sumitra, ning ngerti ya, kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun Ndara? Bagon. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis seda. Dudutno panahe Bagong. Nek dudut gek dut ngono. Aja dientul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kon ora tekan ning pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepundhen. Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas.
Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Wah Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa? Bature Ndara Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Ngerti ora kowe manah kena sapa nyuk? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudir. Setan. Panahmu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Abimanyu. Salah bocah wingi sore digendong dijak perang. Aku ya maju. Mangkel aku. Ndara Abimanyu seda. Ndara Abimanyu seda kena panahmu, Cok. Jan Cok, jan. Setan kowe. Ora duweni. Raden ya Raden. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak terus doyak yo. Andana dewa nyemplung segara. Coba ya arek iso nututi nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso lanangi. Oh, kae malah wong sing temaman ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepene aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Konjur maklung ora. Petruk. Gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndara Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Woi! Wes! Kene ya cethek ndasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku kowe. Aku sing aku ngombe tenan. Santai kok, santai. Wah, ora usah mbegan tenan, Tru. Wis gonggong ora dikul. Ora diklekarke kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbegan to, ya goleki Semar yo. Dewan aku cah bagus ya gene.
Sawetawis kula tuwi dhateng dedharatan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun wastani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun kadangipun lare menika nanging kenging lare menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula. Tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani mancing dalem samudra? Nyatanipun sami wantun. Tobat. Anakku nggir kono semingkira mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Kok jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Gek rene. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge aja. Petroke ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Aner meneh. Piyayi kok kaya ngono lho. Jan wis. Kare ngententeke temenanan lho. Bela. Edan ini. Ya terus. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok mbujung-mbujung datenge putra. Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Andono Warih. Andara Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Mbok ya semen iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mandukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andara Dewa. Sebabe kula caosi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Ngoten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian kang putra Ndara Andana Dewa nganti selin surup dadi perang. Kok kang putra nglepaske panah ora kena Ndara Sumitra ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu seda Ndara. Wari wonten paring ada kok. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba lawan anak majaku Abimanyu. Manjinga kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andanawari. Tenan ora. Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andanawari, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku nek ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Tru.
nek Ndara Janaka ki nempungke Andanawari karo Andanadewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Oh. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu Sembada. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi, aku jane ora pathok-pathok. Larasati Ora cocok. Manuhara Kuwi meneh. Oh, dadi kowe iki jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to? Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, Mer. Kowe iki ya ngapa mbok kok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung tara. Nggih. Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati. Ya. Merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarembit. Ya. Ya mung Si Adi ingkang tak aturi supaya suwana ning negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana. Kresna kakangku. Oh, kula ingkang sowan wa. Oh. Durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten dawuh. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wo. Opo Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu. Kula sampun lirwa. Kacariyos Kakang Semar sumusul dhateng kula. Matur bilih Abimanyu pejah. Iya. Koko Prabu. Tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati. Ngibarate luhmu nganti dadi getih. Ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek
Wis diungguli kembang kula bali ora urip. Nangis pilek. Oh. Saya kira nek nangis bul pilek. Oh, Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisana tanpa guna. Ya mung saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik, janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu awat-awatana Sendika. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika aduh harining Sunawrekudara Mbadra ana dawuh napa sinuwun aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kaka Prabu Baladewa dipinangkani ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbuhi marang kekuataning wong Astina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu aku mengkari manut. Wis Sembadra ngapano ning taman kono. Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho, Yayi. Si Adi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Si Adi kuwi kalah tuwa. Si Adi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindra Gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak udung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Ayo, sapa wae? Jagat Dewa Batara. Raeneng sing wani, nggih ten nggih. Iya. Padake apa? Ming disumbari rundaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok.
melayu sipat kuping Petro nun Sembodra menyang endi bendaramu kula ceke teng taman negara Ngastina ning taman nggih pripun bendaramu aturana tindak mrene semeng mriko pripun aja kok aja mengko ndak tempuk oh iya ding sadar aku lagian Ndara apa Petro mboten sam mlebet taman lah piye disusul garwane aku wis ra duwe bojo lah Ndara Janaka anake cilik malah ditinggal lunga tanggung jawabe wong lanang kepiye nggih la iya tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati nggih nek dipikir ya ngoten niku iya wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak oh nggih kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia tresna banget upama lho niki upama lho niki mung crita to mbane wong ra omong gitu iya mau sampean niku kali kula niku wah Ndara Abimanyu niku sampean niku ora perlu gendong ora perlu meneng ora perlu ngateni popok kula sing ngateni popok kula sing gendong kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake nggih mangane bagus ning gerus iya ning Ndara Janaka niku tresna sampean karo sampean niku tresna banget Ndara Janaka asli nika bojo sing sing tresna karo wong wadon kuwi mau omongan apa Petro boten omong napa-napa padake aku ra krungu Enggak teng rika enggak kelire kosong. Ora apa-apa. Sembodra, apa ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kleru ayo bali Sembodra. Kasih wah. Oh, lampu. Pripun Sembodra pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek Wara Sembodra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dijawabke karo Mbok Mbodra. Dijawabke karo Mbok Mbodra Prabu. Britra. Kula usik nggih pun mboten kuat nika. Oh, kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodra jane wis prape negara Ngastina. Abimanyu wis tekaning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina. Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora buktasaken ngrebataken Wara Sembodra, kula kepengin jawab karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawe endi Janaka?
babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawi nyaosaken dhateng pun Sembada. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Yo pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Siburisrawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan para Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggep ala, ning niatku kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun priksa. Sembadra iki tadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purih ana negara Dwarawati. Mula tinimbangane para Sembadra ki lara ati, tinimbangane para Sembadra ki tansah kagol-kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingkang saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimakaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra lan Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati. Wong liwat, bengok-bengok. Deg-degan. Itu Petro ngomong to, Mbok? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak putung. Ora ana tabeting Kadang Taruna karo Kadang Werja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Terus. Rumasane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus, Den. Mutar. Eleke ora. Dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggepe sapenake dhewe ora. Sapa arep dikalake? Apa rumasamu Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempuk ing Aradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mudar kowe. Anggepe apa? Lho Den, mesakake. Niki Kang Raka. Kadang Werja. Mencla-mencele. Ana adine. Sapa? Iya. Mundur. Dara. Apa? Diluari. Ayo rasa megan aku. Rasa megan. Oksigen apa piye? Hus. Ra kena. Asu apa itu? Werkudara diculke. Wah, mati ya. Werkudara. Wah, molong gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendangi sapenake dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati ki mau. Den. Rasake. Kapok ora? Ya, saku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa Mas tasih badhe misaken Sembadra lan Janaka? Ora.
Abimanyu anggenipun panjenengan bocah wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho, Abimanyu mati nanging samangke sampun gesang malih. Amargi kula kuli Sekar Wijaya Kusuma. Waduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kulawarga Madukara. Sembadra, Janaka Abimanyu aku jaluk ngapura, aku jaluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sirahmu kowe. Yang ajeng mlebet sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Nggih. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bumandra arep mlebu dibukake. Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra njaluk ngapura aku. Yo ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak Korawamu tak gawe sungsang bawana balik. Werkudara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah